Eh, blegek kegugek sadulita. Mel. Lae. Lah kok ora kenyono-nyono. Dene amung sak sudungku wae kerawan priyagung. Menika mboten pangling kados sinuwun Dwarawati. Gus. Ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Ampun kepareng aku ngaturake pamujiku kunjuk ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Akarya bombong raos sing manah kula. Sinten ingkang kepareng nderekaken? Tanur kejaba mung kalawan kadangku Yayi Garba Ruji. Mung tak dawuhi supaya tunggu ana ing sak njabaning rangkah karang kadempel Kakang. Mbok inggih katuran lenggah mriki. Wong mriki niku namung papanipun Panakawan kados kula. Mriki menika sanes kedaton, sanes kasatriyan. Malah ngiras pantes kula menika ngalap berkahipun Ndara Setyaki. Ning gandeng dawuh sampeyan pun kaya ngoten nggih mboten dados sabab menapa Ndara. Sinuwun Ndarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Nala garing dak tampa pangestuku tanpa nono nala garing. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat niki. Ndara Kresna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Pangestuku tanpa nono. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pun kawit wau. Iya wis sawetara Bagong. Nek ngonten krungu lek kula bawa pocong. Iya krungu durung mancine Setya Bodya kok. Wis tok Setya Bodyake. Kula niku merga kula niku banget nggon kula setya kalih bojo kula. Alasan ora dasare suwe ora bawa. Heeh. Wah, ayo wis mongko pertama Truk. Ayo wis ora apa-apa. Sing jeneng wong lali iki ora kono kakang adine. Aku sesuk ora mangkat aku. Iki enconmu girong wah. Surak-surak nang ngarep omah kae. Karna. Tonyo sesuk. Gulung-gulung wonge men. Engko sik para Panakawan ku sikik. Sinuwun Ndarawati sarawuh jengandika saksampunipun langkung prayogi anggenipun lenggah. Mbok menawi wonten wigatos enten napa panjenengan menika jejeripun Alindra mestinipun menawi betahaken ing abdipun Panakawan kantun nimbali kemawon kula tertemtu sowan wonten ing Ndarawati. Lah kok mboten kados sak gedhagan menika. Sinuwun Ndarawati ketayalan rawuh enten Karang Kadempel. Dipun kemarengaken kula ajeng nyadong dawuh. Wonten timbalan menapa lan wonten pangandikan menapa kula cumadong dawuh pangandika paduka sinuwun Kakang Nayantaka. Ingkang sepisan sowanku marang Karang Kadempel tuwi marang karaharjaning Kakang Semar sak kulawarga. Wah, matur nuwun. Nandhakaken sampeyan iku jejering Nalindra sing boten lali kalih kawula cilik kaya kula niki. Nadyan sampun dados Nalindra ning tasih kersa tedhak niti priksa dhateng mubah musik ing para kawula amargi kata-kataipun para narapraja sak menika menawi sampun lenggah wonten ing inggil menika awis-awis tedhak wonten ing Karang Pradesan, tedhak wonten ing Paredèn niti priksa dhateng mubah musik ing para kawula wekasan dawahaken sewiji-wiji mboten kanthi pamitang, mboten kanthi niti priksa dhateng mubah musik ing kawula. Lah menika ingkang mboten prayogi. Syukur nek sampeyan tasih kersa niti priksa dhateng gesangipun Semar lan anak-anak kula. Pancen dadi kewajibanku Kakang Semar. Nggih, salajengipun ngene. Kakang Semar ngelingi Antanata Ndarawati kuwi menapa dadi pujangganing para Pandhawa. Kakang Semar kuwi menapa dadi pamonging para Pandhawa, ateges loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake ya kuwi Kresna lan Kakang Semar.
Mongko sabta aring kepengker Kresna nampa sasmitaning Jawata yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan ing ngaran Wahyu Kamulyan. Mongko jroning Jawata mau paring sasmita kelawan nata Ndarawati. Ora kendhat nggone tansah nyebut marang asmaning Kakang Badranaya. Mula sowanku ning Karang Kadempel iki mung kepengin nanjihake ana sambung rapete apa Kakang Semar kelawan Wahyu Kamulyan ingkang bakal tinampa dening titah ning Madyapada iki. Kakang Nayantaka. Nuwun sewu. Nek sampeyan sing nuwun priksa mesinipun kula mboten ajeng nutup-nutupi perkara niki pancen kepara nyata. Kula niki pun nampi sasmitaning wang pikulun padha wenang. Dene Semar minangka dados lantaran tumedhaking Wahyu Kamulyan. Mila menawi Jawata paring sasmita kaliyan Sinuwun Ndarawati kanthi wungsal wangsul nyebat dhateng nami kula menika ateges pancen kula menika sampun dipun pitados dening panguwasaning para Jawata dados lantaran tumedhaking wahyu. Yen to pancen mengkono mestine Kakang Semar weruh lan ngerti sapa ingkang bakal nampa wahyu kuwi mau. Yen to pancen durung ana pancere sapa ingkang bakal nampa Wahyu Kamulyan, Kakang Nayantaka. Apa ora luwih prayoga lamun wahyu mau ingsun ingkang nyuwun. Tegese nata Ndarawati ingkang bakal mboyong Wahyu Kamulyan marang Projeng Dwaraka. Mangke riyin. Ampun kesusu. Mboten enten jamak lumrahe wahyu kok ming dijaluk ngoten mawon mboten wonten jamak lumrahe. Turta nuwun sewu. Ampun gelo lho sinuwun. Nek kula prasaja kalih sampeyan sampeyan mboten kegolong tiyang ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Mila menawi sampeyan sinuwun ing Ndarawati menika paring dawuh nyuwun Wahyu Kamulyan badhe kaboyong wonten ing Ndarawati, kula nyuwun pangapunten sampun gerah penggalih. Kula mboten saged nyaosaken amargi mboten wonten seratanipun ingkang sampun dipun dawuhaken dening para dewa titah ingkang nami Kresna ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Namung ewa semanten dawuhing dewa panjenengan dipun keparengaken ngempek Wahyu Kamulyan. Panjenengan dipun keparengaken ngraosaken muktinipun nampi Wahyu Kamulyan lan ngraosaken dayanipun Wahyu Kamulyan sinuwun. Jagat kumasesane ngubata wayaptara jagat mengkono Kakang nggih. Nadyan Sinuwun Ndarawati menika nampi sasmita ning durung karuan sampeyan kudu nampa wahyu. Merga wahyu menika namung siji. Sapa ingkang bakal nampa nggih niku titah ingkang sampun pinilih dening panguwasaning dewa. Ingkang pancen badhe nampi Wahyu Kamulyan lan nampi kamulyaning gesang wonten ing Madyapada. Nggih namung titen-titenan mawon. Sapa wonge sing saged nglakoni lelakon iki kanthi sabar, ikhlas, kanthi penggalih ingkang lomba, nganti purnaning lelakon benjang nggih titah menika ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Diwaji sembahan kula. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra ing dereng ngantos paripesame Mbawacana kasaro ingkang wantun minggah pendhapi padukan Karang Kadempel menika tawanan utusan saking negaring Astina nenggih pandhita ing Sukalima tuwin pepatih ing Astina patih Harya Singurni Sumawana Begawan Durna ingkang wantun minggah padukan Karang Kadempel karya cingak kang samya mulan.
Durnaina panalingan ulur majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan Aneng perang Bratayuda durung rampung nggonku rembugan lawan Sinuwun Ndarawati. Lah iki ora pangring Penemban Durna. Sumawana Patih Sengkuni. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Gondhok mleguduk sualu gembel Sumarante hawela. Ya Semar. Tak tampa kowe ngabekti karo aku pangestuku tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Bapa Penemban Sukalima kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Sinuwun Ndarawati kula tampi nggih dawa sami-sami. Rekana Patih Sengkuni bekti kula ya Semar ndak tampa. Tiba padha-padha ya Semar. Pamanarya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Sinuwun Ndarawati kula tampi dawa sami-sami. Enten wigatos menapa? Dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Menapa mboten eman-eman rasukan ingkang sampun panjenengan agem teka lenggah wonten ing papan ingkang reget kados mekaten jer menika namung padusunan. Pancen sejatine aku eman-eman karo sandangan sing wis tak agem iki Semar. Ning gandeng iki utusaning Anak Prabu Duryudana, mula ya paripaksa aku kudu mastuti dawuh timbalaning Sinuwun Prabu Ngastina. Utusanipun Sinuwun Prabu Ngastina. Pancen bener mangkono. Sinuwun Ngastina utusan kan Begawan Durna rawuh wonten ing Karang Kadempel wigatosipun. Iki ngene Semar. Nalika semono aku ditimbali dening Anak Prabu Duryudana. Wontene nalika semono sakwise aku tinimbalan, Anak Prabu Ngastina maring dawuh kalawan aku yen to nampa sasmitaning Jawata. Negara Ngastina isa waluya temahing jati dadi mamulya yen to kedunungan ya kuwi ingkang winastan Wahyu Kamulyan. Mongko dina samengko iki dewa bakal matedhake Wahyu Kamulyan. Monggo miturut sasmitaning dewa ingkang tinampa dening Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan iki mengkono gandeng cenenge kalawan Semar Badranaya. Ateges Semar ingkang minangka dadi lantaran tumedhaking Wahyu Kamulyan mau marang Madyapada. Mula Semar praptaku ning Karang Kadempel iki ingkang sepisan tilik marang kawidatanmu dene dungkap angka 2. Dina samengko gelem ora gelem kowe tak boyong marang negara Ngastina. Sawise kowe tak boyong marang negara Ngastina, kowe ngendika utawa kowe matur marang Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan mau tumedhake Pak Mapan menyang endi, syarate apa lan apa ing kudu tak tindakake dening Anak Prabu Ngastina. Wis ngono wae kang dadi wigatiku. Yen kowe gelem tak boyong nang Ngastina, tegese kowe pancen abdi sing bangun miturut karo dawuh perintahe Bendara. Ning nek kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, jaba kae Kurawa gelar sepapan. Nek ming kira-kira kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe bakal wani marang panguwasane Anak Prabu Duryudana. Sepira banggamu Semar, aku bakal nyembadani kalawan kowe. Nayantaka. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit-kempit. Dosang reknaning bawana. Blegegek sadulita mel. Nuwun sewu Penemban. Kula tak nyuwun priksa. Ngendi ana jamak lumrahe wong gayuh kanugrahan kok sarana meksa menika ngendi wonten? Kula tak nyuwun priksa. Sing jeneng Wahyu sing jeneng kanugrahan menika kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titahipun. Ingkang tinampa dening titah ing mapan wonten ing Janaloka. Sawiji-wijining titah ingkang pancen wis pinesti entuk kanugrahan iku tegese titah niku pancen wis katarima uripe. Tegese katarima uripe, titah niku pancen wis netepi karo kewajibane kanthi tuntas. Yen dadi ratu sing becik. Yen dadi patih sing apik. Yen dadi pendhita sing apik. Niku tegese titah niku bakal nampa wahyu saka panguwasaning dat kang muruping dat.
Dadi wahyu menika mujudake sawijining kanugrahan. Upamane ana wong sing ngadani lomba. Niku sing menang entuk hadiah. Lah hadiah nika wujude wahyu niku. Wong urip ning alam padang niku ya padha karo sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi becik, sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi tumemen ora nate menggo dalan. Nggih niku titahing badhe kedunungan wahyu. Wahyu niku ora bakal disuwun, ora iso dijaluk, wahyu niku ora iso dipeksa. Nek Sinuwun Ngastina menika dadi ratu sing apik, Sinuwun Ngastina niku dadi ratu sing becik, ora nate tumindak angkara, ora nate tumindak salah, ora nate tumindak sing ora prayoga. Ngayomi dhateng kawulane, netepi dhateng jejering ratu minangka abdining para kawula. Niku ora usah digayuh, wahyu mesti bakal teka dhewe. Upama sampeyan niku dadi pendhita sing apik, ndarmakake kabrahmanan sampeyan kanggo nentremke jagat sawigung, kanggo gayuh katentreman, kanggo gayuh kabecikan. Sampeyan niku rasa ketayalan tapa teng alas, tapa teng guwa, tapa teng lepen sing gedhe, sampeyan entuk wahyu merga sampeyan wis ndarmake kapandhitan sampeyan kanthi apik. Semono uga satriya. Satriya niku kewajibane ora mung nentremke praja, ning tentreming jagat menika wonten tumpundaking satriya. Nek satriya-satriya niku iso nentremke jagat, iso gawe ayem kawula. Rasa tekan kono-kono wahyu niku bakal tumemplok ning angganing satriya menika wau. Ora usah direwangi tapa, ora usah direwangi ketayalan, prihatin werna-werna. Merga selagine uripe wae wis dilakoni kanthi cara laku prihatin. Lah niku lho teng riku niku. Kula mboten kok ngunceki alaning Sinuwun Ngastina, apik durung karuan, ala saben dina. Lah kok dadi kepengin kedunungan wahyu niku wahyu napa sing ajeng tememplek enten angganing Sinuwun Ngastina penemban Durna. Pancen keparat kowe Semar. Dijaluki supaya kowe sowan ana negara Ngastina kuwi ora takon kowe ceramah, ora takon kowe iki medhar kapinteran kaya ngono kuwi. Pinter njara langit. Isih pinter Begawan Durna karo Semar Badrana ketitik. Kowe ming dadi wong loro saudon telu saurupan. Aku dadi piyai, aku pujangganing negara Ngastina. Dadi kowe ora usah mulang-muluk karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak kowe ngandani karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak nuturi karo anak Prabu Duryudana. Ming kari gelem apa ora? Ora gelem aja takon dosa kae sungsang bawana balik karang kadempel kene Semar Badrana. Bagong kowe iki ngopo? Ora sah aleman iki ming wayang celimen. Iki jaluki sing nanggap Pak. Oh ya wis ya wis. Pokoke Bagong kudu ngerol nek ora tak rolke. Padake ora penemban. Oh, Bagong iki. Arep ngopo kowe? Nek kowe arep gawe geger karang ngendi to? Kadempel. Kadempel. Aku sing ora nrimakake. Mergane aku ketua pemuda karang Kadempel. Aku wis kerep krungu kaya ngene iki, aku wis kerep krungu. Dadi nek sampeyan ajeng ngancam karo Semar Badranaya, kula sing ora trima. Katentreman, keamanan karang Kadempel wonten teng pundhake Bagong. Sampeyan ajeng macem-macem karo bapak, langkai dulu mayat Bagong. Si anak supersonik. Nah, kira-kira wani ra kowe? Lho, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Aja meng kowe kerubutan pateh jewek-jewek nang mburi kowe kerubutan wong loro ora bakal tak tinggal. Oh, mati teneng aku metu jaba. Malah gawe perkara. Nek ora di ngono ki ndak ora rampung, Pak. Ki engko dadak nganggo perang bareng. Dadak nganggo werna-werna. Iki 3 jam lho, Pak. Ora kaya biasane lho. Biasane mung 2 jam, iki 3 jam iku kudu diulur. Sapa sing arep
tok ndelke. Lho, Sinuwun Ndarawati ngasta Ndara Sencaki. Iya. Ndara Sencaki dikon tumandhap musuh Kurawa. Rung karuan panjenengane kersa. Apa Setyaki timbalana sowan mrene Bagong? Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kuwi apa member kaya ngono kuwi? Semar. Kuwi apa member anakmu kaya ngono kuwi? Bagong kowe iki mbok uwis. Nonon. Non jengkulmu mlocot ora? Setyaki sing tenan. Ora, Bu. Oh, Prabu kula mriku ngabdipun Setyaki. Kula sanggeng Guwa Garba. Kowe tak totok lho, kowe kek entuk sandangan. Ndara Setyaki sekados. Sandangane tak nggo. Kowe nek nganti konangan Setyaki digodho wesi kuning pecah sirahmu. Waduh. Gus, ana apa? Timbali ke neraka. Setyaki kowe iki ora nesu apa dikembari ngono kuwi? Mboten wong raine beda. Wis pokoke iki engko sing temandang sampean kali kula. Ora usah wedi, engko aku tak ngewangi karo kowe nggih. Setyaki wonten dawuh aku. Wonten dawuh. Metu njaba Kurawa singkirna. Nun. Pamit tambeng kurang gedhe. Yen pamit tambeng pangestun yen pateng celep sing. Metu njaba Bagong. Monggo kula dherekaken Ndara Setyaki. Mangkahangro sesumbar lindhu bumi konceng kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ulun sewu nggih anak Prabu Godayitma ingkang sengawit sing andika sampun sagam mbiyantu dhateng botrepotipun anak Prabu ing Ngastina. Anggenipun kepengin kekagaduhan wujuding wahyu kamulyan. Lan anak Prabu Kitra sagah nglintoni anggen paduka saged mboyong Semar Badraraya. Menawi panjenengan saged mboyong Semar menika mangke badhe dipun lintoni wujudipun inggih menika Titising Widawati ingkang anyalira. Wonten angganipun putri ing Madukara inggih menika pun Bratajaya inggih pun Wara Sembadra. Nama nyatanipun Semar berguguk ngutawaton. Malah anak-anakipun Semar ingkang sajahipun wantun kaliyan kula lan para sata Kurawa. Wah, iblis lanat ngarepe dhewe. Penemban Durna, tak suwun sumingkir saka papan kene. Wadya bala tawang gantungan bakal ngremuk karang kadempel. Oh nggih, kula semanggaken, nggih kula semanggaken.
katututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang wah ngadeg jejeg kaya ndo mentang kaya gendhew bringose ngulur geni tumpangke kuping kiwa kuping tengen sapa Raden Setyaki Senopati Ndorowati kowe sapa tumenggung Prawara Kendra kegeseting Sang Prabu Godayitma sumitraning Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ayo Semar tak boyong ning Goro Ngastina kelakon boyong Semar iso nyempal bau iki wontening Setyaki piye nyempal bau iki wontening Setyaki ora ilang tak kedhepaken tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapting lalis Prawara Kendra. Modar kowe.
Iya, Sit. Ih, ketiwasan. Nalika kula majeng ing mapakaken dhateng jasad kula. Iya menika pun Raden Setyaki. Terus kowe kalah. Iya, pangestunipun kawon. Saking prajurit saka Tawanggantungan ora ana ingkang mangga beliau mungsuh wong Karang Kadempel. Mangga wong Karang Kadempel kuwi wong loro saudon telu saurupan, derajating Panakawan. Nah ingkang majeng nggih menika Senopati Ndarawati. Nami Raden Setyaki. Wah, nggugu karepe dhewe. Do padha piyak sak landhean tak trajange dhewe ora weruh karo glibeting Prabu Kudayatma. Kuat nadai pusaka kusyung pengabit meguru 20 taun karo wong Karang Kadempel Barat. Kenapa kok Ndara Setyaki? Wah, wis ora ngerti. Kaya ana regemeng-regemeng ireng. Tak sawang ora cat katon ora. Sik to sing ngomong sing bener cat katon piye? Nggo ngecat apa? Nggo ngecat ndasmu. Cat katon ora disawang ki sok ketok sok ora. Ndara Setyaki dicokot, suarane mundur kowe. Ndara Setyaki gretak. Aku tak takon karo kowe. Sing gawe masalah iki mau sapa? Sing nantang Begawan Durna sapa? Aku. Ndara Setyaki kaya ngene iki mbelani sapa? Mbelani aku. Sing tanggung jawab nek Ndara Setyaki cilik loro gedhe seda sapa? Aku. Mikir, suneh mikir. Ora mung waton wani ning nganggo pikiran. Okol iki kalahe karo akal. Semene dipikir ora waton ngono kuwi. Iki terus arep digawake. Ayo digawa nang Dasmaskes. Truk tandel kowe. Nek ora lucu rasa guyu. Konjur lara atiku aku le mikir geculan ki wis tenanan. Masuk apa ora kok. Soale rasa melu metruk kowe. Lho, konjur ngono. Wis ora klop kok karo aku. Diusung daturke Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok Ndarawati adoh banget. Iki nek selak mati tenan kowe tanggung jawab lho, Tru. Iki kesuwen lho. Iki ditinggal Gojek iki suwe-suwe anyep saya anyep lho. Mumpung isih anget awake, yo. Oh. Setyaki kena ngapa? Dicokot sumitranipun Sinun Prabu Duryudana sing ngodol tindahipun Begawan Durna. Sapa Petruk? Kula piyambak mboten ngertos sing mat Bagong. Sapa Bagong? Kula ya ora pati omat. Mata gedene semono nggo ngapa? Petruk mono yen ora mat, aku iso nampa merga Petruk kuwi mripate kejaba Petruk kuwi wis kena gula. Mripate wis rada suda. Pok ra kowe, aku aman aku. Kowe iki lho, wong waras, wong bagas kewarasan mripate gedene semono kok ora ngerti mungsuh. Nek ora ketok. Lho. Kok iso? Setyaki iki menungsa mungsuhe menungsa kok nganti kowe ora weruh. Kuwi rak ya mokal kedadeane to. Ngene wae. Ki mbangane dadi masalah ya senggel wong loro ye.
gong ora edan kowe kok. Sinuwun Kresna kok tok tantang. Mangkel ya aku wong matane ya ora weruh tenan kok. Iki saiki tak aturke sampean, iki men supaya mang tambani. Jare sampean sok nampa wong babaran, prek. Kresna padake dukun bayi ora. Coba tak ungkulane Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Ah, ra ngono kowe beres kok dadak unek-unekke wong. Kresna sinayeng manglung mintonaken tiwi kramanira. Kena sembrono aku mah lho sinuwun. Lho, sembrono piye to? Kuwi nak mbanggula cupat-cupat to. Kena tak mute jengkul. Iki Sekar Cangkok Wijaya Mulya, sonane gawe sing apik. Ora kaya mbanggula sing didran kae. Gawe wayang kok sak-sake ora. Engko nek pliket sirahe secaki, ora. Tangi secaki. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira. Setyaki wonten timbalan. Mungsamu sapa? Kula mboten mangertos. Dumadahan wonten hawa panas ing dawah wonten ing jangga ngantos kula mboten emut Purwadasina. Koko Prabu kemawon laturi niti kaca paesan sinten ing menawa dados serayanipun tiang-tiang saking negaring Astina Koko Prabu. Titiprani mangan anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra angra. Wola dalah jagat Dewa Bathara. Wola. Mula ta mula. Wela dalah. Terus mbok melu nginjen kok kaya meng. Wola. Aduh. Andang dawa. Mula to sencaki ora menang. Lah ya wong lah. Wola lah kok iso tekan kono ya. Ayo nyepur. Aja tok wangsuli to, Gong. Lah mula to mula tak nonton ah. Waduh. Ah ora nyono nek kuwi. Dian. Njuk le mlakukan endi wis. Wah, kok wela kok iso tekan kono ya sinuwun ya. Iya. Rak ya ora ngerti dalane to kalau kok dadi iso dadi sayaning Kurawa ku. Lah iya. Mbok ya diolesi apa ta apa. Ora ora. Emeng gayengke kaya. Mbangane ora gayeng. Aku dolesi apa ta apa. Aku ya abuh kae lho truk kan. Sing abuh. Epek-epeke Sinuwun Darawati kaya saya gedhe. Kuwi lah dalah. Iki upama aku ora bakal bisa menang. Lah terus Petro, Nun, jaganan Karang Kadempel Setyaki wonten timbalan. Kowe ning Karang Kadempel. Lah kemarinipun Sinuwun Darawati keparingipun bari tendak dhateng pundi? Aku tak bali marang negara Ngamarta tak kandha radadiku Pandhawa. Lah terus Bapak, mengko Bapak wis ngerti dhewe menyang endi nggone bakal ngulungani Karang Kadempel ponokan Petro. Nggih. Sinuwun Kresna nanti. Jare iki mau Petro, aku tak bali ning Amarta tak wadul karo bendaramu Pandhawa. Lah terus aku ya takon, lah Bapak mengke bapakmu mesti wis ngerti bakal menyang endi nglungani Karang Kadempel. Ha wis monggo. Aku arep nendi? Lakone kecekel lurung, Pak. Kok arep nendi iki?
Bapak kira dadi lantaran tumedhaking Wayu Kamulyan to. Halah, mbok ya piye to piye, ndang Wayu ndang iso tok asta terus engko paringke sapa sing pancen wis pinesti sarta kajibah nampa kanugrahan. Karang kadempel tunggunen. Do gara-gara sing apik ya. Nggih. Aku tak munggah ning Kayuwangan tak nanjeke kalawan kewajibaning Semar Badranaya. Lir kekonang surem sorotetan padang Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng ulun sepadake iki kaya ismaya ingkang suwana ning Abyantara Ulun padha raja saprapta kita Badranaya. Nggih, Bukulun. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Bukulun. Iya. Ismaya lun tampah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene kita sowan mongko tanpa ulun timbali Badranaya maragake prasaja marang panjenengan ulun. Kula kok malah gumun. Iwang pikulun asih prana menika mangertos dhateng mobah musi ing titah. Sampun malih kok wujuding titah swantah nadyan kutu-kutu warang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos jengandika. Nanging sabab menapa teka paduka dadak tambuh babakan legetaning manahipun ing abdipun Semar. Semar luwih prayoga lamun kita ingkang prasaja sabab lamun to sisip nggone nulun hambatang kelawan atinira sayekti bakal tetel kadiwatan ulun. Mula kang sanga kuwi kita ulun dawuh supaya sak jarwa kelawan utawa bloko kelawan panjenengan ulun. Nggih. Menawi sampun pikantuk palilah iwang padha wenang kula namung badhe munjuk atur ingkang sekawit Semar sampun pinatah dados lantaraning tumedhaking Wahyu Kamulyan. Nanging nggo sepriki kula tasih bingung. Sinten to ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan lan menawi dipun keparengaken dinten sakmangke sampun ngantos kula menika saya bunek merga gagas kalawan pacoban ingkang tumanduk kathahing para nalindra, kathahing para brahmana, kathahing para satra ingkang badhe anggaya wayu wekasan damel jibeg raos ing manah kula. Mila dinten sakmangke kula nyuwun Iwang Pada Pukulun paring dawuh kedah dhateng sinten kula matedhaken kanugrahan menika. Semar, kula wonten dawuh. Sayekti wayu mboya bakal bisa indha. Sarta mboya bakal bisa kaliya kejaba mung wayah ulun para Pandhawa sabab apa to sababe ulun paring dawuh ingkang kaya mengkono sayekti Pandhawa dadi songsong pepayunging para kawula dasih sayekti Pandhawa dadi perlambang kamulyaning para titah sabab sapa ingkang cecaketan kelawan para Pandhawa sayekti bakal pener dalane sarta mboya bakal kelepetan tumindak angkara. Jalaran para Pandhawa nuduhake lamun 5 Pandhawa mau mboya bakal bisa dipisahake. Puntadewa dadi perlambang panembah. Werkudara dadi perlambang ya kuwi rasa kamanungsan kang sejati sabab nadyan Werkudara kuwi agal gruwal-gruwal. Wong dosa, wong kau nanging penggali Werkudara ngrawitan prabeda kaya jejaroting asit, asem sarta duwe rasa tresna asih marang sak pepadane. Wondene Arjuna kuwi lambanging kamanunggalan. Sabab jagat nganti kebrebeken marang mandang kasatyaning si Arjuna. Mula Janaka kuwi pantes nyawijekake para kawula. Wondene pinten lan tangsen
kuwi mujudake sawijining perlambang lamun to kawula mbuya bakal kekurangan sandang kelawan pangan. Kang kaya mengkono, Pandhawa pantes nampa wahyu kamulyan, mula Kang Sang kuwi Semar mudhunana ing jagat wahyu kamulyan bakal ulun paringake kelawan jeneng kita lan kita ingkang menang maringake kelawan momongan kita para Pandhawa Badranaya. Brahmara mangos wamya ngambrang kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring Sang Kanda Wastrat Maja long lalu mangulati menawi tetela mekaten Bukulun monggo tumunten kula aturi maringaken mara kita tampani lan ulun tundung baliya marang marca pada Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan datan pepoyan sajaipun anawung wigatos Koko Prabu Resna kakangku rawuh tanpa taliwara gawe kaget para Pandhawa ning apa Koko Prabu nadyan ingkang rayi maduka raja madung dawuh wonten paridamel menapa dene rawuh paduka sajak sumengka tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, kula wonten timbalan Perkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mugi antadosna ing kawuningan sawanipun ing Raka Indrawati menika sayekti mboten bidal saking negara ing Dwaraka. Koko Prabu mboten bidal saking tindak saking negari Dwarawati lajeng saking pundi? Estining manah nanjaken babakan tumedhaing kanugrahan inggih menika wujud wahyu kamulyan kelawan Kakang Semar Badranaya namung semantena dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdanipun Kakang Nayantaka dumadakan rawuhipun Bapa Duna kahan Paman Arya Sengkuni anggenipun kepengin mboyong kelawan Kakang Badranaya sulayaning Rembag ndadosaken panca karantawisipun Panakawan lan para Sata Kurawa nanging jebul pinanggihipun Ngastina sampun ngurung jago anggenipun Ambudidaya amboyong dhateng Kakang Nayantaka. Nalindra saking tawang gantungan ingkang jejuluk Prabu Godayitma ingkang sakmangke saged ambedah padusunan Karang Kadempel satemah Kakang Badranaya uncat saking Karang Kadempel Yai Samyaji. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon rembuh-rembuh kalingan ngangrengeng sang Dyamana hengkung sumunggem guling ing mila sawanipun ing Raka Indrawati menika mboten sanes namung kejawi nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa gandeng Kakang Semar lan para ponakan menika tasih abdi negari Ngamarta. Doh nyono cerak nyono sami mestani ento para Pandhawa menika mboten gatosaken dhateng kawontenanipun para Panakawan. Mila borong dhateng Paduka Kyai Prabu Ngamarta, Werkudara Arjuna kaya bocah cilik ayu budal marang Karang Kadempel Yayi. Oh
sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung nala gareng nggih Petruk nggih Ponokawan Bagong nggih kanan ngarang kadempel piye wah wis ora karo-karuan Kurawa do sapenake dhewe wedhus do diobongi sapenake do dienggo pesta do dipanggang mengko teke masyarakat wah jan Kurawa niku ketoke piyayi ning urakan tenan wis ha pripun to kabeh raja kayane para kawula karang kadempel dijaluk sarana peksa moko dia beteti terus dienggo ropian-ropian nggo seneng-seneng ayo nggo namu barang ya Gong aku melu mangane wo kuwi jane melu ngendi to ha iki nek kanan kayane iki melu sing mendanai nek ora mendanai ya ora nggo ngapa tak eloni ha iya aku Kurawa mendanai ha iya nek ora ya duwe apa jenenge iki duwe jati diri aku melu sapa ngono lho. Koko Prabu piye? Mboten ketingal kumliwering mengsah. Mungsuhmu dudu badan wadak nanging pancen nganggo panglemunan. Arjuna wonten paring adhawu. Siadi sing kagungan lenga pranawa nalika babat alas pinaringan dening inggih menika Jim Anggara Parna. Nalika semana Siadi sing duwe to tasih Koko Prabu. Mbok gawa apa ora? Kula mbeta pomit. Nggo mumiti mripatmu iki apa piye? Iki mbok. Awang pomit kok tok padhake Lisah Pranawa. Lisah Pranawa iki kagungane Ndara Permadi jaman diboyong karo Jim Citrasena biyen. Jim Anggara Parna. Ngerti ora? Nang sumur gumuling. Wah iya, lor isi kae sumur miring. Kae sumur miring, sumur gumuling ora. Sing artiku lor sumur miring ki oke bakul cilok ya ora. Bakul cilok jengkulmu ora. Arjuna lunten paring dawuh. Netramu sapen Lisah Pranawa, Yayi. Dating berubut bareng mripate ditetesi insto mbok ora nyebut merek to Reng nyuda pendapatan ambok ben men dating klolop kowe pancen setan ora niki napa to lenga pranawa wo kuwi iso nggo nyawang demit iso nggo nyawang sing nganggo watak panglemunan kuwi iso disawang nggo lenga pranawa. Lah mbok kula tak ngewangi kula mbok diusapi lenga. Gelem po? Purun. Wis kene mapano. Anyep. Iya. Wis kono sawangan kono. Mlaku rono ora saya cetha-cetha. Petruk njaluk ora? Mboten. Lho. Njaluk ben ngewangi perang? Mboten. Lang kesel awak kula. Bagong njaluk mesti no. Ana ora njaluk aku ora iso ngewangi Ndara Janaka. Ora dokah iki men cetha, oh nggih. Wis kono mlaku rono nggih. Ayo Arjuna ngati-ati Dimas. Wis ngora weruh karo aku. Aku watak panglemunan alendring tawang gantungan. Wah! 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 Wah, bangsat Strayoli binatang menungso ratataran. Ngampleng pasuryaning Prabu Kotayatma jelek urip nyawang kelaring jagat ki.
Kok malah saya peteng ya iki? Jare mau diolesi oli mencetha kok panas-panas. Manike saya panas. Wah, iki anake Semar iki. Waduh! Jaya Merata. Pripun, Den? Ndara Janaka kula sawang saking dhuwur wit. Merga kula wedi nyedak kok. Kalah kabeh. Koko Prabu piye? Nalindra Digdaya sekti kalintang jayaning merang. Wah. Tak sudet nganggo kuku Pancanaka. Ora apa-apa, ora mlentring kok. Petro rene. Emah. Lho iki ngapa iki? Bagong rene. Ngapa? Ana mripate ratu kok dileleti. Kowe ngapusi kok. Jare Lisah Pranawa, minyak SAE ta? Betara mataku saya encer. Ayo, mangsane wong tuwa dileleti oli. Ya ngerti. Sampeyan ya kurang gawean kok. Petro, Nun, bapakmu wis bali urung? Dereng wonten Grab teko niku. Petro ora sembrono lho. Wis gawe cekak-cekak bapakmu goleki. Nggih. Pripun? Bareng kowe teko kok iramane pyong-kreng promyang pyong-pyang. Niki karawitan terlatih niku ngenten niki. Mboten usah kuwatir. Wah wis. Semar Ratu kae Digdaya, mara gage mbok ya kowe iki duwe ego pertikel. Mungsuhe sapa Semar? Pundi to? Lah kae ka lho. Nganglang jagat sami semingkir nutupi penglihatan kula. Iya. Bapak nek muni ngono kok ya ampun. Piyai-piyai kon lunga kok ya lunga kabeh. Wah! Wah, piye? Mangke riyen to. Neng wong bengok kok. Lah kowe iki wah iki. Wis dong urung dereng. Lah, rak tenan to. Aku ki wegane nyambut gawe karo kowe iki senengane. Mangkene tak sawange. Oh, nggih. Ini janjane sampeyan nuwun sewu sing penggali ora wening. Lho, ora wening piye? Lah nek ora mungsuh sampeyan biyen to. Lho, aku ora rumangsa duwe mungsuh. Mungsuhe Wisnu. Lho, mungsuhe Wisnu sapa? Nanang ABC. Dadi. Yo sesuk kowe melu gara-gara wae. Sampeyan lucu lho. Petro ora sembahyang mikir. Wisnu kok nanang ABC kok yo rombongan toyan. Mundur. Sampeyan kenal napa? Sembuh mundur. Sampeyan sok mriko. To mikir. Lho kok dadi aku? Lah nggih. Biyen sadurunge Sang Marteng jagat.
niku manjing teng angganipun Sinuwun Ndarawati niku manjing teng Nalindra Triloka Marwan CS kae Triyamin Triloka Sinuwun Prabu Rama Wijaya niku nggih titising Sang Hyang Bathara Wisnu niku duwe mungsuh Nalindra Ngalengka Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana nganti mboten nonton Prabu Rahwana isih ngangah-angah kepengin dhaup kalih titising Widawati wo sinden Bodu Widawati Bathari Widawati tak kira nek Widawati sinden sebutane pancen ngono terus sing terus ki kono wae sing tak critani Sinuwun Kresna dudu kowe terus telat kedisikan Bagong ya wis terus piye nika kalahe ming kalih si kethek putih wo lagu setelke wae Pak Anoman si kethek putih sowan paman cinta dijak mulih konangan Indrajit ngono ta meneng sik ta isih kurang gara-gara mau isih kurang meneng isik ya Pak meneng isik ya apa meneng sik mungsuhe kali Anoman Petro Anoman lha nggih ngesaken dawuh Anoman momongamu ucul Anoman Anoman mbok maju ngono to Man kowe iki ditimbali daramu kok jaluk kon nyokro ndasmu kok aku ki ratu kok tau dolanan lho Anoman kowe kok dadak kemulan sulak iki ya ngopo marai tak kira Anoman ora arang adem ora Anoman agulune iki dibet-bet sulak kae to wah ngrese kleru titenono kowe kurang sedelo lho Petruk nggih cekat-ceket ale teng Kendali Sada niku suwe wis to gek wis golek iki mau Dene Blewa ini ayo minggat tak mriko saniki wis ora nganggo aji pameling nah iki Anoman tenan Anoman wonten timbalan boyo sing apik wonten timbalan Sinuwun Dasamuka sukmane ngombro-ombro kae singkirna. Lho, kok ngantos kula mboten ngertos. Lah ya kuwi elakmu ning kono kuwi, ayo singkirke. Setan kuku karepe dhewe. Iki sing aku aja nganti kepethuk lah kok tadi tekan kene Anoman iki. Yetmo pariyet. Waduh. Waduh.
Padang. Iya, Kang Semar. Sampean pripun to? Jak guneman apik-apik kok sajak semuradi gumujeng. Edan. Wah. Enten apa? Werkudara ki aja sembrono lho. Semar kuwi arep paring pangandikan. Kuwi padha menenga. Iya. Iya isa-isane nglakoni. Aneh-aneh bae. Arjuna wonten dawuh. Ora cengengesan lho iki satria kok cengengesan iki ngopo to? Mboten menapa menawa. Kula sing gayuhke wahyu kamulyan. Lan niki pancen wis pinesti ditampa ndara-ndara Pandhawa. Mula monggo kula aturi nampi sing isa mulyake kawula, sing isa gawe mulya awak sampeyan dhewe lan isa gawe mulya negara Ngamarta nggih, Den. Pun Kakang melu bungah Yayi Werkudara? Iya. Arjuna aku ya melu bungah. Oh, kok ora basi nggih ya. Mana Kakang ya melu bungah gitu. Pun Kakang ya melu bombong bahagia. Sajroning ati ning pun Kakang. Pancen asu tenan.